aku ora arep nuturi sampean. Aku mung arep nerusno apa sing nate dadi piweling sesepuhe awake dhewe jaman dhisik. Mbah-mbahe awake dhewe jaman dhisik iku senengane nggawe sanepan, sanepo. Wujude akeh, ana sing arupa candra sengkalan, ana sing rupa tembang, paribasan lan uga pitutur. Sing tak bahas ing video iki kaitane karo pitutur lan pantangan. Pitutur-pitutur saka sesepuh jaman dhisik iki duwe derajat sing beda-beda, awit saka sing mung saran nganti pantangan. Awit saka sing istilahe ora ilok nganti amit-amit. Awit sing konsekuensine biasa wae kayata dadi isin, nganti sing konsekuensine iso ndadekno urip rekoso. Mula 13 pitutur sing tak sebutno iki mengko tak bagi dadi rong kelompok. Kelompok sing pisanan cacahe ana 6, yaiku kelompok sing tak arani kelompok ora ilok. Lan kelompok kaping pindho cacahe ana 7, yaiku kelompok amit-amit. Jano isih akeh liyane ning 13 iki sing tak anggap penting. Mula yen miturutmu ana sing penting liyane ning kelewatan, ora usah sungkan tulis wae ning komentar. Langsung wae mulai saka kelompok kaping pisanan yaiku ora ilok. Aja lungguh ning dhuwur bantal, mundhak udunen. Nalika aku cilik yen ndelok TV lan lungguh ing dhuwure bantal, mesti bapak lan ibuku ngandani aku. "Le aja lungguh ning dhuwur bantal, mengko iso udunen." Lah tenan nalika aku cilik bokongku udunen. Yen saiki tak gagas, jano ora ana hubungane antarane lungguh ning dhuwur bantal karo udunen. Aku udunen ketoke ora merga lungguh ning dhuwur bantal. Nanging mergo bapak lan ibuku sering maringi aku sarapan ndok asin. Dadi mbiyen keluarga aku kuwi duwe ternak bebek. Mula menu wajib sarapanku lan adikku anggere esuk ya ndok asin. Sakliyane mangan ndok asin, aku lungguh ning dhuwur bantal. Lah mergo nasihat kuwi tak langgar ya tumus tenan. Tumuse ngene, protein sing tak pangan niku kan kakehan lan nglumpuk ning bokong dadi udun. Senajan dianggep mitos, ning jano pitutur iki ngandhut arti sing apik ing babagan tata krama lan kepantesan. Bantal kuwi kan panggonane sirah, kanggo tataan yen awake dhewe turu. Sirah kuwi simbol pakurmatan. Mula ora ilok yen dicampur karo panggonane bokong. Kaya dene topi, mosok mbok nggo keset. Kaya dene sempak, mosok mbok nggo topi, kan gak pantes. Lan ya kuwi ora panggonane. Iki meh padha karo pitutur aja mbukak payung ning jero omah, mundhak ngalup. Kuwi uga ora panggonane. Mula pitutur iki ngajari awake dhewe kanggo ndokok babakan apa wae ing panggonan sing bener. Nek mangan kudu dintekno, mundhak pitike mati. Cah cilik kuwi biasane nek mangan diecek-ecek, njupuk sego karo lawuh akeh ning akhire ora dintekno. Nah, ben cah-cah kaya ngono kuwi gelem ngrubah prilakune, banjur diweden-wedeni karo wong tuane, wong tua jaman dhisik. Yen manganmu ora mbok entekno, mengko pitikmu mati lho. Nalika cilik aku ya dituturi wong tuaku lan budhe-budheku kaya ngono kuwi. Ning aku ora padhek menter, merga ora urusan karo pitik. Aku luwih seneng kucing timbang pitik. Mula banjur ukarane diubah karo ibu. Nek ora mbok entekno, mengko kucinge mati. Lah iki aku rada wedi. Ning nalika rada gedhe, aku ora kurang akal. Nek segoku rantek banjur tak ulet karo ndas pindang terus tak pakakno kucing. Mikirku yen wis tak pakani, paling ora resiko kucingku kanggo mati kelaparan wis berkurang. Ning jano maksude bapak lan ibuku lan uga budhe-budheku iku ora ngono. Aku nembe paham nalika diulang ngaji karo guruku. Ing kono aku ngerti yen mangan ora entek kuwi jenenge mubazir. Mubazir kuwi raket banget karo sifat serakah. Sakliyane iku bapak ibuku nambahi apa sing disampaikno guruku kuwi mau. Mangan dintekno kuwi sejatine kanggo ngajeni wong tani sing wis ngusahani sego kuwi, awit saka pari dadi gabah, gabah dadi beras, nganti dadi sego. Mula aja mbok sisakno panganan ning piringmu senajan mung kari sak upa. Sapa ngerti barokah pangananmu ana ning upa sing kari siji kuwi. Sakwise kuwi aku nembe sadar yen pitutur iki sebenarnya ngajari awake dhewe supaya ora oleh serakah lan luwih akeh syukur. Syukur mergo isih iso mangan. Yen syukur mula rezekine iso nambah, ning yen serakah mula iso kelangan. Kayata pitike mati lan sapanunggalane. Aja mangan brutu mundhak goblok. Brutu kuwi bagian iwak pitik sing sisih mburi.
bokonge pitik, cedhak karo silit. Wong jaman dhisik menging anak-anake mangan brutu, jarene mundhak lalinan lan dadi bodho. Aku dhewe nalika cilik ya ora doyan brutu, merga gila. Nek ana sedekah bumi utawa acara megengan ning langgar sing ana iwak pitike, aku luwih seneng oyok-oyokan milih pupu utawa dodo menthok, luwih margi. Terus janjane iki bener apa ora sih? Ngene. Dadi ing jero iwak pitik kuwi sejatine ngandung rong makronutrien, yaiku lemak lan protein. Dodo menthok lan pupu sing ora ana kulite kuwi sumber protein, dene brutu lan kulit kuwi akeh ngandung lemak utawa kolesterol. Jano lemak lan protein kuwi padha apike kanggo awake dhewe, nanging yen kakehan dadi ora apik. Mergo awake dhewe mangan sego sing ngandung karbohidrat, iki yen kakehan lan kecampur karo lemak utawa kolesterol iku mau dadi iso mrentel lan dadekno geteh kesumbat. Akhire tuwane dadi kena stroke. Dene protein kuwi apik kanggo nutrisi otak lan tumbuh kembang anak. Mula ya apik nek dipangan kanggo cah cilik. Dadi ora kok nek mangan brutu dadi bodho, nanging mergo cah cilik kuwi luwih butuh akeh protein timbang lemak. Artine yen cah cilik mangan sak liyane brutu, iso dadi luwih pinter timbang milih brutu. Mestine nek jaman dhisik mangane ya ora akeh-akeh. Iso mangan iwak pitik paling ya nek ana bancaan, sedekah bumi, megengan utawa riyoyowan wae. Beda karo jaman saiki. Aja lungguh ning tengah lawang mundhak jodhone seret. Pitutur iki jane ora kanggo aku, mergo aku cah lanang, nanging kanggo cah wedok, kanggo adikku wedok. Jaman biyen niku wong-wong desa nek sore biasane senengane jagongan ning ngarep omah. Lah mergo ora kumanan kursi utawa lungguhan, banjur lungguhe sak-sake, termasuk ning tengah lawang sing cedhak karo lincak misale. Miturut wong Jawa jaman biyen nek ana cah wadon utawa prawan lungguh ning tengah lawang kuwi ora ilok, mengko iso marai jodhone dadi seret. Pitutur iki jane uga sanepan sing ana gandeng rentenge karo tata krama. Wong Jawa iku isih nyekel bibit bobot bebet sajroning golek mantu utawa pasangan. Mula nek ana prawan kok lungguh ning tengah lawang kuwi dianggep ora sopan. Mergo lawang kuwi panggonane wong liwat. Yen dilungguhi otomatis ngalang-alangi wong sing arep liwat. Apa meneh nek lungguhe ndodok lan kuwi cah wadon tambah dianggep ra sopan. Sakliyane iki sebenarnya uga ana pitutur liyane sing meh padha sing asring diterak kanthi bebarengan yaiku soal mangan. Cah prawan jaman dhisik uga dianggep ora elok yen mangan karo piringe disangga. Iki jane uga sakbenere piwulang table manner nek cara barate ya. Piwulang tata krama. Yen mangane disangga biasane banjur mangane sak-sake, ora gelem ning meja. Lan akhirnya malah mangan ning ngarep lawang. Mula dianggep nemen nek ana cah wadon mangan nganggo piring wis disangga ning tengah lawang sisan. Wis ning tengah lawang karo ndodok sisan. Jan ora elok. Nek nyapu kudu resik mundhak bojone brewoken. Sanepan iki jano ya ora iso diartekno mentah-mentah. Mergo yen bocah sing dikandhani mblubuh lan kritis akhirnya malah milih ora usah nyapu timbang nyapu ora resik malah beresiko. Wis beresiko jadi paido meneh. Pitutur iki ditujokno kanggo cah wadon khususe. Ora kok mergo cah lanang kuwi ora usah nyapu. Biyen aku ya duwe tugas nyapu latar, adikku wedok nyapu omah. Ning maksude ngene. Cah wedok kuwi nek nyapune ora resik, bojone mengko brewoken iku maksude piweling kanggo sangu omah-omah besok. Brewok kuwi simbol saka wong lanang sing ora krumat. Ora ana sing ngelingno kanggo cukur nganti brengos lan godheke dawu. Prawan sing nyapune ora resik kuwi dikuwatirno mengko kurang prigel lan kurang setiti nalika urip bebrayan. Dikuwatirno mengko ora iso ngopeni anak lan bojone. Nek saiki contone ya wong wedok sing luwih seneng rasan-rasan karo tanggane padahal anake durung sinau, anake durung salat. Utawa nek tanggane ora ana sing iso dijak rasan-rasan banjur scroll Facebook, Instagram utawa YouTube lan komen-komen ra jelas. Padahal sing lanang lagi teko makarya, durung mangan. Wong wedok sing kaya ngono kuwi menawa mbiyen ora tau dilokno wong tuane nalika nyapu, utawa malah ora tau nyapu babar blas. Pancen urusan nyapu lan golek nafkah kuwi nek saiki kadang iso dikompromi lan luwih luwes. Iso nganggo bagi tugas, uga iso didelegasi ning asisten rumah tangga. Dadi ora perlu nyapu dhewe. Nanging iki jano ora mung masalah nyapu, iki soal kawigaten marang babagan cilik. Dadi saka nyapu sing ketoke sepele, ning kanggo wong Jawa iki iso dienggo dadi piweling ben anake wadon besok iso dadi wong wadon sing setiti, sing prigel lan iso ngatur rumah tangga kanthi apik.
Merga kodrat nglairno iku tetep ora iso dipindah marang wong lanang. Aja dolanan beras mengko tanganmu kiting. Aja ngidoni sumur mengko mundhak guwing. Yen pitutur sadurunge luwih akeh kanggo cah wedok, ning nek pitutur sing iki umum. Senajan umum ning luwih sering diparakno marang cah lanang sing bedhik. Beda karo wong barat sing mangane roti saka gandum, wong Jawa lan wong Indonesia umume mangane sego. Sego asale saka beras. Jaman biyen beras kuwi nyimpene ora ning panggonan sing canggih-canggih kaya saiki. Biasane diadai gentong. Lan yen arep dimasak ditampung dhisik ning baskom. Kebiasaan cah cilik-cilik jaman dhisik kuwi apa wae iso dadi dolanan, termasuk beras sing ning baskom kuwi. Jenenge cah cilik kadang tangane reget bar tinggu dolanan lemah utawa kukur-kukur bokong malah dicelupno ning beras. Nah, berase kan dadi reget lan kecer-kecer. Timbang diamuk wong tua jaman dhisik milih nganggo ukara ora elok. Ora elok dolanan beras, mundhak tanganmu kiting. Kiting kuwi sawijining jinis cacat ning driji sing ganthet utawa ora iso ditekuk. Iki jan uga mitos, nanging tetep duwe maksud sing apik. Beras kuwi kan bahan panganan, dadi kudune higienis. Higienis kuwi thayyib nek cara Islame. Nek berase dienggo dolanan, njur dadi reget lan kecer, kan ya ora dadi higienis, ora thayyib, ora elok. Iki padha karo unen-unen aja ngidoni sumur mundhak lambemu guwing. Cara saiki nek ana wong ngidoni sumur ancen ya iso guwing tenan, ora mergo disabda, ning mergo diantemi wong akeh. Sumur kuwi kan sumber banyu kanggo kabeh keperluan, kaya to ngombe, adus, umbah-umbah lan sapinunggalane. Lah kok didoni kuwi lak kurang ajar. Makna sing luwih hakikat saka unen-unen iki yaiku aja nganti awake dhewe ngregeti babagan sing dadi sumber dalan pangane wong liya lan sumber dalan pangane awake dhewe. Sumber dalan pangane wong akeh. Mengko tanganmu iso kiting, lambemu iso guwing. Yen ora kiting lan guwing ning donya, iso kiting lan guwing tenan mengko nek wis ning akhirat. Mula iki artine ya jero. Kuwi mau pitutur-pitutur sing termasuk kelompok ora elok. Saiki ngancik pitutur sing mlebu kelompok amit-amit. Aja ketungkul marang kalungguhan, kadonyan lan kemarman. Ketungkul kuwi terobsesi, kepatok. Dadi sing dadi patokan mung kalungguhan, donya lan kemarman. Kemarman ing donya. Tujuan uripe mung kanggo nggayuh jabatan, sugih lan kesenengan. Padahal sejatine kuwi kan mung alat. Jabatan kuwi alat kanggo merangi kemungkaran. Sugih kuwi alat kanggo modal ngajak kebecikan. Lan kesenengan kuwi alat kanggo nglakoni amal lan makarya ben ora kemrungsung. Dadi sejatine kuwi kabeh mung alat. Ning jaman saiki malah didadekno tujuan urip. Dadi pegawe, dadi pengusaha, dadi pejabat, banjur nglakoni apa wae sing penting iso sugih. Akhire sugih tenan nanging tetep ngrasa kurang sugih, ora tau cukup. Fungsi amar makruf nahi mungkare ora mlaku, ora iso memayu hayuning bawana ambrasta durhangkara, merga wis kekunci. Iki salah sawijining piwuling penting ning saiki akeh diterak. Ke jaman Mojopahit, Demak, Pajang nganti Mataram, wis akeh tulodo saka kisah-kisah wong jaman dhisik sing munggahe kanthi cara sing ora bener, mudune biasane ya rekoso, termasuk anak turune. Mula aja ketungkul marang kalungguhan, kadonyan lan kemareman. Aja keminter mundhak keblinger, aja cidra mundhak cilaka. Pinter karo keminter kuwi beda. Pinter kuwi iso prigel wasis ngerti paham. Dene keminter kuwi rumangsa pinter. Iso wae ancen dheweke pinter, nanging rumangsa paling pinter, sing liyane bodho. Wis rumangsa paling bener, sing liyane salah. Kuwi sing dimaksud keminter. Nek keminter, akhirnya kepinteran sing diduweni ora maringi manfaat kanggo liyan, mung kanggo bangga-bangganan wae. Luwih parah maneh yen kepinterane ndadekno dheweke dadi mlengkar saka kebecikan. Contone dadi tukang gawe hoax, dadi konsultan politik ora mikirno piye mengko dampake kanggo masyarakat. Sing penting kliene menang. Dadi konten kreator mung mentingno duit saka adsen, tanpa mikirno piye dampake kanggo wong akeh mengko. Ngono kuwi ana. Kuwi sing dimaksud keblinger. Sak paket karo pitutur aja keminter mundhak keblinger yaiku aja cidra mundhak cilaka. Pas isih durung duwe jabatan, akeh janji-janji karo rakyat yen mengko dadi arep nglakoni iki lan iku. Nanging sakwise dadi pungkasane lali. Mula babakan kaya ngono kuwi iso ndadekno cilaka.
Iki padha karo lanangan sing senengane ngrentengi cewek. Ceweke dijanjeni macem-macem, lan sakwise wis oleh bathi banjur ditinggal pas sayang-sayange. Wong sing kaya ngono kuwi uga iso cilaka, hati-hati. Ojo gumunan, ojo kagetan, ojo dumeh. Zaman saiki informasi kuwi miline deres. Yen biyen TV mung ana siji yaiku TVRI. Saiki TV akeh, ora mung TV nasional tapi TV internasional. Yen biyen berita sing iso diwaca wis disaring karo wartawan sing kredibel, saiki sapa wae iso gawe berita lewat WhatsApp, lewat YouTube, lewat Instagram, lewat Facebook, lewat Twitter. Kabeh wong iso gawe tulisan, foto lan video. Kanggo awake dhewe sing wis kulino nganggo internet menawa luwih gampang kanggo nyaring endi informasi sing bener lan perlu. Nanging kanggo wong-wong tuwa, babagan iki iso marai masalah. Sing biyen warta kuwi akeh benere lan iso dipercaya mergo biasane ditulis lewat koran. Saiki warta gampang di-copy paste. Nalika warta iso di-copy paste, wong-wong sing lagi kenal WhatsApp dadi kagetan lan gumunan. Kabeh warta sing diwaca dianggep bener, akhire disebarno maneh. Dadi ngono terus ra nonteke. Akhire dadi pesan berantai. Dadi iki isih ana gandeng rentenge karo bahasan sadurunge. Ing ngendi wong pinter sing keblinger kuwi sing gawe beritane, berita sing hoax, lan wong sing gumunan kuwi sing nampa, lan sing kagetan kuwi sing nyebarno. Kaya tumbuh ketemu tutup. Kuwi masalah wong tuwa-tuwa. Ning aja mbok pikir cah enom uga ora kena imbase. Yen sing tuwa kena pengaruh hoax atau hoax, sing enom akeh sing kena pengaruh tren kagetan. Weruh koncone piknik, banjur pengen piknik. Padahal kebutuhane saiki dudu piknik. Lagi usum prank, banjur konten prank dadi akeh. Lagi usum joget-joget, melu joget-joget. Sing maune ulang tahun mung cukup ndonga ning omah, saiki kudu nganggo dirayakno ben kaya kanca-kancane. Lan sakwalike kanggo sing iso nglakoni, dumeh sugih terus ora mikirno piye yen mengko ditiru liyane. Pamer mobil. Weruh artis idolane nganggo mobil apik, banjur komentar, semoga saya suatu saat bisa punya mobil seperti itu. Ndonga kuwi ora salah, ning gumunan, kagetan lan dumeh kuwi ora iso diarani bener. Ngono jarene sesepuh jaman biyen. Aja milik barang kang melok. Aja mangro mundak kendo. Piye carane ben ora gumunan, kagetan lan dumeh? Carane aja milik barang kang melok. Dadi melok-melok kuwi sawangane ayu, menonjol, endah. Ketokane apik yen awake dhewe iso kaya ngono kuwi, utawa duweni sing kaya ngono kuwi. Ning durung ngerti sejatine, kuwi melok-melok. Tanggane duwe mobil, kepengin duwe mobil. Padahal asline kuwi kredit. Koncone mangan ning kafe, banjur kepengin sobo kafe. Padahal jano koncone kuwi mau durung duwe tanggungan. Kondisine beda karo awake dhewe. Weruh koncone kerja kantoran, kok ketok enak, banjur dodolan sing wis dilakoni dadi kendo. Pengen daftar dadi pegawai senajan nyogok. Kuwi tulodo wong kang milik barang kang melok. Pungkasane dadi mangro. Mangro kuwi artine ora fokus karo sing dilakoni. Nek wis mangro, pungkasane dadi kendo, ora semangat. Urip kuwi sawang sinawang. Mula yen ora kuat nyawang, ya dikurangi wae oleh nyinawang marang liyan. Fokus ning kelebihane awake dhewe ben ora dadi kemilikan barang sing melok, ben ora mangro mundak kendo. Aja kegeden empyak kurang cagak. Empyak kuwi kayu usuk lan reng sing nyangga kentheng. Sing nyangga empyak jenenge cagak. Nek omah pencu utawa joglo paling ora cagake kudu 4. Yen ana terase ya mestine kudu nambah luwih akeh. Cagak kuwi kudu luwih gedhe lan luwih kuat tinimbang empyake. Dadi cagak iku ewodene pemasukan sing asale saka gaji nek pegawe, upah utawa badi nek bisnisan. Dene empyak kuwi pengeluaran. Pengeluaran kuwi apa sing mbok belanjakno. Yen pemasukan luwih akeh tinimbang pengeluaran jenenge surplus. Yen padha jenenge impas. Lan yen kurang jenenge defisit. Sing dimaksud kegeden empyak kurang cagak kuwi artine ya kegeden pengeluaran timbang pemasukan. Pengeluarane luwih gedhe timbang pemasukan. Gajine mung 5 yuta, pengeluarane 7 yuta. Kudune pantese isih numpak Honda Beat, pengen numpak Agya. Pantese numpak Ayla, pengene numpak Xenia. Pantese numpak Avanza, pengen numpak Pajero. Ngono terus rantentek. Akhire ya tekor. Uripe akhire kanggo ngejar golek duit terus nganti lali karo babagan-babagan liyane. Ora sadar ujug-ujug wis dadi tuwa.
Kegeden empyak kurang cagak iki uga sing ndadekno awake dhewe dadi ketungkul marang kalungguhan, kadonyan lan kamarman. Go sing awake dhewe bahas ing wiwitan mau. Terus piye carane ben ora kegeden empyak kurang cagak? Jare wong Jawa mbiyen, aja gumunan, aja kagetan lan aja dumeh. Aja adigang, adigung lan adiguna. Adigang kuwi artine mbanggakake kekuatan. Adigung kuwi mbanggakake kekuasaane lan adiguna kuwi mbanggakake kepinterane. Pinter, kuat lan kuwasa kuwi sejatine luwih apik timbang bodho, loyo lan ora duwe kuwasa. Lewat kepinteran, kekuatan lan kekuasaan awake dhewe luwih gampang ngajak wong nglakoni kebecikan. Uga luwih gampang menging wong nglakoni babagan sing ala. Nanging yen wis pinter, kuat lan kuwasa tetep ora oleh adigang, adigung lan adiguna. Oleh pinter ning ora oleh keminter, oleh kuat ning ora oleh menang-menangan, oleh kuwasa ning ora oleh sombong, oleh dadi mahasiswa ning ora oleh ngremehno sing lulusan SMA, oleh dadi pegawe ning ora oleh ngremehno kancane sing dadi kuli, oleh dadi pengusaha ning ora oleh nyepelekno karyawan, oleh dadi ustad ning ora oleh nganggep wong sing durung sadar kuwi bakal elek terus, oleh dadi pejabat publik ning ya tetep sadar yen dheweke kuwi mung wakile rakyat. Datan cerik lamun ketaman, datan susah lamun kelangan. Iki piwuling saka sesepuh sing tak dokok paling mburi. Mula muga-muga sampeyan sing ndelok video iki nganti pol iso njupuk manfaat saka piwuling iki. Datan cerik lamun ketaman kuwi artine aja gampang lara ati yen lagi nampa masalah. Lan datan susah lamun kelangan kuwi artine aja terlalu susah sedih nalika kelangan. Piwuling iki nek dilanggar iso marai stres, edan lan uga ngalup. Kabeh sing awake dhewe duweni iki sejatine mung titipan. Pinteran, donya, kekuatan lan kekuasaan kuwi ora mergo usahane awake dhewe nanging mergo dititipi. Akeh wong sing makarya nganti sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ning yen pangeran durung kersa nitipi ya ora bakal kasil. Mula nek wis kasil banjur ana sing ilang ya ora usah diketuni nemen-nemen. Ilang sithik ora apa-apa, isih ana liyane. Menawa wae ikhlase awake dhewe iki malah iso dadi sangu mengko ning akhirat. Ilang kabeh ya ora apa-apa. Angger isih diparingi seger kewarasan. Yen awake seger lan uteke isih waras, mula ya isih iso diusahani maneh, mulai dari nol. Yen awake dhewe wis pasrah kaya ngene iki, biasane malah ditambah. Aku ngomong kaya ngene iki mergo wis tau nglakoni. Lan apa sing dadi piwelinge wong biyen kuwi tibake iso dadi obat mujarab yen awake dhewe mudeng lan iso nglakoni. Muga-muga wae sakwise mirsani video iki, awake dhewe iso urip luwih mulya lan besok iso mati kanthi kondisi husnul khotimah. Matur nuwun wis gelem mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.